Ngantuk ngenteni bus. Lagi Ben. Nek undang aku mau undang. Oke diri yo ngenteni ket mau. Bang. Bang. Gak mau, kalau gak diundang gue gak mau. Kalau dia undang juga terima, kalau dia gak undang oke lah. Gue udah nunggu dari subuh tadi, dari maghrib. Gak ganti tiga. Bus wis lab yo penak aku gak diundang aku yo mau. Aku tuh dia sing ngundang, ngenteni skater Jemban. Ngenteni wis sampai Mbak Embus wis lab yo peno, ra diundang yo wis mau undang. Lho, wong ngundang. Iki lho wong ngundang. Terima pora ya wae gak terima. Alah, semeneng wae dok kan. Dampir atau metu koyo kuntilanak. Keterak angin tuh ye. Ye? Keterak angin sampai lagi muncul. Ora le. Udan bedek kira-kira karuan ngono kok. Kelebet bedek. Bedeke ngene ta? Der ngono kan. Dor. Akhirnya apa? Akhirnya kene lab ngono lho Le. Dia mengaku lab Mas Riko mendingin nih. Aku nih sampai menang aku apa? Aku jengking sirene ngisor lho lho Mas. Ya. Dah, wong sing nonton nang kene tak kon ngaler ono Mas seleksi ku apa tak kon ngaler. Menang pipi sing ngekip menang deh jengking anggaran jengking terus deh. Jengking aja. Beli apa? Likur kalau nggak uji kemarin. Untuk satu. AR ini. Termata. AR Pro itu sendiri. AR Pro ini. PK kalah dia jalan dia wong cenderok pernah matus kok. Wong ora jam kuntilanak metu. Teman tanggal 10 main to ra? Main, aku main be. Cak sur aku cak sur. Alah, yo ra sido. Ada yang guys. Milo, Mas Riko ngecek ke konten. Main aku besok main siang. Yo guys. Yo guys. Awan tok tapi bengi ra main. Ya masa kayak bengi wong apet gawe video klip ning sawah kok.
Ngendi ngene riko ora ono sawah kok. Yo golek to lek golek ngono kok. Iki lore warung iki sawah lagi kan. Bengi-bengi le. Ning kono ora apa-apa to ngono kok. Ya sawah tok le Sando. Tak sepilo ya. Loh, kayak sawah kae lho. Golek ula to, bengi iki ya ono kabeh. Di warung dia amene kok rame. Warung ning kene iki sampai esuk lho iki. Antar-antar walung lowo kok. Aku ngenteni sampai ngantuk. Gak ora kroso dinteni anjay. Lah kok kelap yo. Bener serang-serang delok abis. Bareng-bareng goleki lagu sak lagu yo wis. Papan limbung ketinggalan. Guys. Mas sampean tahu ya pemain wis sepatonan tapi keturun. Tahu zaman biyen mendem tapi Lho. biyen kan sak mendeman, saiki wis ora. Saiki Sore. nyolon nemen. Ceritane iki ngene lho. Mas Batiar kok nang kono to? Awan kan bar budal mendem to, sampai sore jam 5 terus lagi mulai. Cek mendem gue atus. Terus masak sepatonan san. Jong ono kursi kok. Keturunan mendem langsung budal ya. Tapi budal Mas Baim makasih Mas Baim thank you. Mas Baim setia banget. aku ngelapkan gitu ngene guys. Komentar yang menuju. Awan mang jane mbok tangi ya lap tetung katane. Makasih Mas Baim. Cowok PCS gondok lho. Pakul kono lho, cocok PCS picek mata. Loh, apa jere kok manang ngono terus kok PCS wae. Sabar. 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 Sesuk. Terus lah motor tok wae. Dadi watu. Blondok ngomeng ya. Kalah apa iki? Bukan apa kalah? Kok anjing. Itu dari kuai kok iso, ndak aku kon dengking. Sanggup. Terangnya apa dah teman? Ya, Mas Baim nanti lagi ya. Oh, ini bangga. Hah? Sira masuk ora terang mbok ora mau. Produk kok jerdu ngamuk ae mbus ya, produk iki sak jalan iki. Anu paling lagi datang bulan. Ora ya datang bulan Wangi. apa? Hah? Iya. Wis awakmu koyo Sunan. Nah, bengi yen jaga bumi ini kren. Minum Demakolin. Kayak ngene iki. Heran aku ngerasa. Mas Baim. Thank you Mas Baim. Kayak gong ya. Untuk flu, ini enggak flu aku kademen sih. Mas Bahtiar dari itu apa aku dek Mas Bahtiar. Diki Praro. Jangan lalu putus asa.
rentek bro guys. Sesok lo Rasido. Besok rasa main besok. Habis bikin FB apa? Story WA. Nang video Mas Bus. Biasa gerdu bolo gerdu. Nah kira kerdune diterangin no, ternyata gak teman-teman. Cor rape ngentalo no nek barat wae. Lho Mas Pino teko wis mesti lah topi ya. Mas apa? Mas Pino. Mas Batiar ngalarne mas, kok malah rono ki pimanmu? Tengah wis fisik kalau fisik lho tenan sapa ge Putra sapa ge terima kasih Mas Putra Mas apa? Mas Baim. konvoy ngene kok iya Blek ora lah jopo sapa Mas iki Baim. Wih lo, deh makan didelok. terima kasih Mas Batiar terima kasih Adek pada ning kono lah yang cak wile mengecewakan aku padahal. Mas Baim. Nih mas. nyepi kok ngene alah cowok piye kuwi nggawa sarung kok kaya ngape gali kubur ya Mas sarang tutup ini mas. Tutup ini mas. Tutup sarainem. Cilup. Wes ngono tok dikongkon ngono ini. Dagelen. nggawa sarung iya mas seleksi guys toh gali-gali kubur lah toh Dari nih Mbak Rifni. bus karo ngaki guys sakene iki turune war kesuk kabeh Itu kono mangan kok takok karo sapa kok. Allah pe omong lesu aku ngono arek susah iki lho di iki lho apa omong aku lesu tuh kok mangan bus ngono ana isin dah gila sarungmu bus aja Bakul kulo nang kok. Buat itu malah digawe kok. wes golek neh iya Ih, apa kui? Ih, kui apa mang? Ih, apa kui? Ih, Dewi. Ih, berarti aku. Ih, apa kui? Ih. oh galau ngenteni kowe bus saiki mosok isek galau kowe Mas Bus gak yang sak durunge dirimu metu piye kalung kowe jagung Jadi yo aku lo suwo. Bewe adikku dah. Gawe mie ae enak yo. Kamu mau nggak tak buatin mie, Mas? mau kan tapi terus mangan piye ngaco Yo wis Mas sayangan to. Kayak siki aku ning ndi ki? Ning kene ning ndi? takok Mas lesu ora jujur le Kenapa numpang mangan aku? Ya, Iya. lah yo aku. Di lesu di. Kancam lesu lo. Di lho bakso di. Para suatu kuda.
Iki bakso. Mangan gue bu total piye. Pakul kono gedhe kok. Yanti mari selingkuh bariku ben. Selingkuh yo ben. Karuan jelas selingkuh wae bang ilang sedino. Oh. Oke. Urse. Harus kayak apa itu barang baru. Mit. Iya, korek. Kalau kerja gini, syukur gini. Murah. Tua malahan kok. Ses. Oh, seram laku belas TTP. Belok saya. Sundruk sewu orang TTP. Gigi. Belot. Satu lagi nih gini Diki. Kok aku. Pakul kono. Pangkul dah semai. Jadi sukun sing penting rukun. Alah rukun apa? Blondo karo rukun. Sedaya umat Kanjeng Nabi udute niki. Kali tiga ya. Ora kelar iki. Ya, ya. Ya, ora pun ya lho. Sing penting sukun yo. Kurangin mbak efek nguyu abjar no HP ku dewi. Meso. Apa? Apa? Nak wes. Ayo. Besok batal dong, tak kapan? Januari ini Pak, itu batal Januari. Hah? Batal. Sidile penggalan udah Januari. Iya. Iya, ora batal tapi. Maksud gue? Nah, itu ngalah Januari kan? Iya, ngalah. Kleru nek ngejab buang-buang gue kuwi. Apa ini? Jadi apa ini? Apa? Ayo. Makasih Mas Bagi. Tanggal piro aja? Kurang deh. Tanggal 9 piro aja? 10 sing ono. Gak mau enggak aku 10. Oleh 10 Januari kuwi lek gak mang oleh job Basir anu apa jenenge? Basir ya bagi gitu. Nah kita tap-tap tau sungkan dikoin. Fokus bus PK, fokus apa? Kayak gimana ya fokus iki. Sing kalah nyopo iki? Lagi kapong aku gelem iki. Itu apa itu do bunda ya? Iya ya dah. Sarangan lho ya. Apa sih bunda? Ini sih bunda. Ayo sarangan lho. Bunda lagi nembur Mas Bahtiar, terima kasih Mas Mas Batiari ngulang lah. Iya aku ngomong ya. Ya. Kalah mencolot ping 10. Yo, tenan yo, iki asli iki. Yo wis mencolot ping 10. Gah. Gah piye lho kok gah lho. Guys, menang aku guys. Guys, aku mau mencolot tuh. Aku sementara sedino suwengi anjir. Lah, Editannya api yo, kalung-kalungnya sama nih sok podo, bi gambarnya. Storymu gitu loh. tapi raine kok ganteng kono sing diedit kowe. Iya sih. Tapi kan kalungnya podo. Kalunge tok wae, Cak. Tanggo story ne Facebook. Sing komen ganteng watu gue ya. Ya watu gue ya gitu. Ayo guys, kindilah Mas Lekti bareng karo gentan. Katingi dendho ngono sak diomong parengan. Kebetulan ya parengan. Kuwi tulas apa lek wong Januari ngono 17 Januari ne Sragen kok. Iya. Parengan lho, siapa nek gesor di gimana? Parengan ini lagak 13 kilo. Loro kemang lu gak takut sih.
Sama marengane yo. Iya, aku masuk orkesan. Kesan. Isu. Iya. 17 lah. Itu di Januari. 17. Pokoknya orkesan lho. 17 Januari ning Parengan. Sama Parengan dia. Sing iki ngene, Lorema Boker iki. Dalam pulau nama putih lho. Nah, iya Lorema Boker. Main Sragen ning ndi, Mas? Oh, iya, pokoknya Sragen. Singapura, di Singapura. Ya, Singapura. Ayo mencolot dulu ki kalah. Cah, yo win terus lah gue sampe iki. Tak top up aku, Dok. Tanggung gede. Ayo ngalir nih, lagi paku ya teman-teman. Duh, aku kalahnya Masan. Kalah usah no mencolot. Pemimo wae pemimo. Yo mencolot neng kene lo neng di sama. Oh, mencolot dari kasur lah kok. Desember Oh lah. koyo enak. Desember koyo enak piye to? Karena orkestra ngono to. Kelima ya, siji lima. Kono nang ngapi. Anjay anjay. Tunggu sake jadi ngenteni ket jam 10-an. Tani ora. Yo ya yo aku. Belum dibaca loh. Wes aku wis mencolot. Langsung kok. Ngono iki udah para Bang, aku kan ngono lho. Ayo Bang. bagus Lah kan bukan suara ya ada apa Mbak Yanti ngono lho. Kengane aku. Iki aku lanang aku ngono. Terus malah guyon terus bar ngono kok. Aku wis roh. Riko gimana bar kondo aku. Ya wis bang nek ngono aku ngono. Tak jelo tak golek ijol to sampe golek ijol dhewe. Ya tak golek ijol Mas ben sak paket ngono. Ya wis. Rene lho